Biyen ki rencanaku jadi pengangguran. Ning sugih duit. Lah iki penganggurane wis garis sugih iki sing durung iki. Rong mangan. Telung dino rong mangan. Aduh. Gimana nanti yo? Gue lesek wae. Bapak. Halo Min. Halo Pak. Apa? Duit ora? Duwe lagi. Bapak rong mangan telung dino ya? Mangan yo karo duitmu. Wah, ra iso Pak. Pun duwe 20.000. Lah wingi bar mangan nang-nang to. Ayo wingi iki kuangkringan terus langsung ngising to aku, makane metu kabeh. Hah? Ngelih meneh ya tak hitung telung dino ora madang. Yo nek mangan ning angkringan iki yo ditandon jike aja langsung ngising. Nggo cadangan. Ya yo mangan aku. Mbok bayari yo. Aja Pak, arep tak nggo pacaran iki. Lah iya rong mangan aku. Iya tak emane-emane wis 2 dino aku ora madang. Lemes tenan iki lho. Aja. Boleh. Sopo meneh sing telepon iki? Lagi wong penting tau iki. Wah, bapak meneh ngomongnya tadi. Halo Min. Halo Pak. Renio. Madang. Aku lagi ngene kancaku. Bapak iki dadi pegawai warung makan. Madang. Ning ndi? Nggone Yuyani ngarep UMY. Oke, tak golekane. Madang iki. Wis pokoke beres pokoke mangan. Tenan lho iki. Wah, iki pecel lele Mbak Yani. Iki lagi. Bapak iki nyambut gawe nang kene madang sak oke. Tenan iki. Tenan. Asik iki. Bapaknya nyambut gawe nang kene. Wah, ning sotone barang Pak. Ono. Oleh iki, Bu. Tahu ya ono. Oleh. Sik. Bebas. Sik. Mangan sing wareg. Ya toh? Madang sing akeh Min. Nambah oleh, Pak? Oleh. Alhamdulillah. Tek toh. Terus nambah Sip toh. Yuyani. ngarep UMJ. Sik, aku anu dibel Pak RT. Dibel Pak RT. Nggih. Sakniki. Oh nggih, siap. Sik le, anu. Ning ndi? Goleki aku jero Kok ora ono suarane? Oh, jan Pak RT ki nek ngebel ora ono suarane kok boh iki. Sendi ya? Oh, aku ini. Nah lho. Iya. Dulu Bapak iki nang ditolok suwe temen. Cet. Lah, bapakmu ndi, Men? Anu yu, mau iki dibel Pak RT terus lunga. Jare mau arep bali meneh. Lah, aku meh arep tutup iki. Ayo gek bayar, Men. Bila sing bayar bapak iki yu. Jarene bapak kerja ning kene yu. Ora yo, bapakmu kira kerja ning kene. Lah terus piye yu? Lah, kowe to sing bayar. Iki warung wis lak tutup. Terus ndake piro iki? Makan karo bapakmu ya, ngasih tahu iki lele. Kabeh 20.000 wong loro. Nah, kan gandeng hari Jumat. Tiap hari Jumat kuwi kan Jumat berkah, free es teh. Kan ngombene es teh ya. Jadi free, kari bayar madang itu 20.000. Jadi ora men 20.000. Sik yu.
Ayo, tokke. Ya, pas yuk. Wah, gini pas. Nah, kuwi. Buat gagal pacaran bener. Wih, sik. Weh, apa meneh, Men? Harta nggo lawang kok bengi yuk. Weh, kaya ono karo digobali to, Men, dimaem. Iki kok iki wae, Men. Gak apa-apa. Lah aku wis rambut duit yuk. Gratis Men buku. Oh, gratis. Ngene Gratis, yuk. Men. Men, pasti ya kalau Men. Asik gratisan. Jos. Sembuh. Oh, lah kentus bocah ki digratisi mah njipuk kabeh. Wis ora apa-apa lah. Amat dinggo wong melih.